durung apa jenenge sampean durung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune mbasan sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri no. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya, iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Mosak ta? Sejarah besar ini tercipta karena jasa dari Bapak Haji Sumarno. Saya bisa duet berkolaborasi dengan wanita multi talenta yaitu Ni Elisa Orkarus Alaso. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Wah. Kula niku jane terharu lho, Nak Limbo. Piye, Mak? Aku terharu banget rasane mau pengen nangis. Dene aku kok ya iso kolaborasi karo dalang idolaku, ya kuwi Pak Cahyo Kuntadi. Sak kanca-kanca Madangkara kabeh do nyengkuyung pagelaran bengi iki aku matur sembah nuwun banget ya. Pak Cahyo kanca-kanca Madangkara. Dalang apa mau? Hah? Dalang apa? Dalang apa? Apa? Idola. Kowe ngerti ora artine idola? Apa idola apa? Idola iki dalang ora larang. Ya. Ra larang lho Pak. Oh, kok ngene kok ora arep ditanggap meneh ya Pak ya. Ah iya. Kudune tanggap meneh kok. Matur sembah nuwun ngatur Bapak Haji Sumarno. Pas kae ketemune malah ning anu Sanggar Madangkara nggih. Ya, betul nggih, leres. Panjenengane kersa keroyo-royo rawuh oneng Jaten Karanganyar nemoni Mak Cangik kelawan aku sing intisarine ya kuwi bersilaturahim dan juga menyampaikan apa saja yang menjadi hajat tasakuran dari Bapak Haji Sumarno SPD. Iya. Bapak Haji Sumarno SPD kalian Ibu Jenny Junita SPD. Wah. Ditongake ya Nak Cangik, Nak Limbo. Mula bintang tamune teko mulane kok rame. Didongak-dongake muga-muga Bapak Sumarno lan Ibu Jenny Junita diparingi berkah ingkang kathah, rejeki ingkang kathah lan menapa kemawon ingkang dados pangajeng-ajengipun ingkang dados ujubipun dikabulkan. Wah, amin. Ditirakake nganggo wayang. Apa tak ujube Nok Limbo? Salah sawijine coba ya. Ngerti ora? Ingkang sepisan tasakuran mengakhiri masa tugas dari dinas kepolisian dengan pangkat terakhir ya kuwi Kombes Pol dan jabatan terakhir sebagai Direktur Binmas Polda Gorontalo. Nah, kuwi. Alhamdulillah. Nggih. Bapak pensiun masih dalam keadaan sehat ya Nok Limbo. Sehat walafiat, seger. Kayak biabahan numpak mobil lawas mongko biasanya abot iki setirane. Wah. Berarti beliau itu sungguh kuat dan luar biasa. Wah, siji kuwi mau sing kaping pindhone syukur atas pernikahan putra pertama atas nama Ibtu Prima Pringgo Putro STRK MTMSI dengan Bribtu Liska Tiara SPSI yang dilangsungkan pada bulan Juni 2021. Ya. Sekaligus bersyukur atas lahirnya cucu pertama atas nama Aurelia Pringgo. Wah, nambah anak mantu, nambah putu, no? Amin. Kejaba saka kuwi syukur atas kelulusan putri kedua yaitu Mbak Larasati Putri SH dalam menempuh S2 Pasca Sarjana oneng UNS Surakarta. Ning sing paling utama iki margane dijaluk lakon Gatotkaca wis padha karo dijelaske karo Kang Sabar mau ya. Nah, kuwi sing paling utama jaluk kesehatan, nikmat kesehatan juga untuk anaknya, putranya, anak pertama yang diberi nama Pringgo niku wau. Oh iya. Jan-jane kuwi nak ya jeneng anu panggonan ya. Panggonan Negara Pringgo. Negara Pringgo Ndani. Makanya anaknya jenenge Pringgo lah. Tokoh idolane beliau adalah Gatotkaca. Nah, dongane sesuk putrane bisa dadi moncer, bisa dadi pemimpin nenggon kalangan polisi ngono ta ya. Amin ya rabbal alamin. Panjenengane Bapak Haji Sumarno kuwi, Mak, hobine kuwi pancen mirsani utawa nonton wayang wiwit saka cilik mbiyen. Wah, remen.
Bahkan beliau pernah bercita-cita menjadi seorang dalang. Apa sebabnya kok Bapak Sumarno ingin menjadi dalang? Tujuannya supaya bisa dekat dengan sinden-sinden. Aku ki ya gumul lho Nduk Cange, Nduk Limbo. Jane rumangsa aku sing tuwa ki kono malah aku nyekel Cange ya. Ora apa-apa. Ngene lho Nduk Limbo. Aku ki ya gumun karo beliau Pak Marno iki. Wah, lah iso ngerti sinden-sinden iso detil-detil ngono lho. Ngerti, wah sinden tatin kae nek ning ireng ngono. Kok ya ngerti-ngertine lek ndelok apa tentang sinden ning nggon YouTube searchinge wis macem-macem. Wah ya. Tontonane ya wayang ya budaya ya macam-macam termasuk bukesi barang wis dadi kenal wingi ya. Yo, ning aku ora nyalahke karo Pak Haji Sumarno lho, Mak. Piye kok? Piyayi kakung kuwi kok tertarik nyawang wong wedok itu hal yang wajar. Lumrah ya. Kodrate pancen kaya ngono kuwi. Oh, iya. Upamane ora mung Pak Marno, kabeh sing lenggah para kakung-kakung sing mirsani ning kantor desa Kauman kene, yen nonton sinden sing jumlahe udakara ana 8 ngene iki, mesti batine ya tertarik. Kuwi ora bisa dipungkiri, ora bisa diselaki. Mesti kabeh ngakoni yen nyawang sinden mesti tertarik. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi. Ya ora. Dene sing saka pojok kono sing nomor 2 kuwi lanang kuwi ayu napa bagus? Lah, kuwi lanang disebut ayu yo an. Sing ndi? Lah kuwi nomor 2 saka kono lho. Mbak Apri to? Iya. Kuwi wedok. Lah, kok Wedok iso? ning jarike enek lato-latone. Matur sembah nuwun Nggih. banget niki nggih bungah tanpa upama dene saged katimbalan sowan wonten ing Kauman Widodaren Ngawi Ngawi. menika nggih. Nyuwun dumateng Purbane Yuwang Agung tasakuran kang dipun gelar dening Bapak Haji Sumarno SPD kalian Ibu Jenny. Mugi-mugi sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti pikantuk panjurung pangestu saking para kiai alim ulama lan ugi para warga masyarakat Kauman lan Widodaren Ngawi umumipun. Mugi-mugi keluarga mriki tetep berkah lan ugi pinaringan kesehatan, murah sandang pangan, tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma Amin. Ora nyangka nek penontonnya bakal semene oke. Durung nggon streaming ya Nduk Limbo. Wah, streamingnya tembus 2.500. Penonton kene iki upama akeh semono lumrah. Iya. Ning mburi kelir yen dalange aku, mburi kelir ora enek sing nonton. Ning bengi iki gandeng dalange wedok mburi kelir pirang-pirang ton nggo cutik kabeh. Iki mau aku sikilku karo ngene-ngene wong do buka-bukai ya iki. Wah, jandrawasi ya. Aku emeh melu rono ya aku. Nggih niki ngaturaken pisungsung ngaturaken hiburan nggih. Nggih. Kang kaping setunggal niki gandeng bintang tamunipun nggih yang sudah tidak asing lagi nggih menika Mbak Inces Aprilia Sucipto. Sapa engko ben terangke dhewe. Heeh. Ben dijak maju ya, Nduk. Iya. Ya, apa iki dilakoni apa ya? Yo, saiki diaturi apa kuwi jumeneng Mbak Apri, coba kaya apa? Yo, Cok. Dikurmati. Kutang tang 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 pelok kae. Monggo berpacu dalam melodi. Aku ndelokke Mbak Apri malah salah fokus e. Delokke bapak-bapak sing bathik nggo biru ki lho kaget aku. Tak kira sugeng iwak banteng. Mbak Apri sugeng dalu. Sugeng dalu, Mak Cange Mbak Limbo. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemayune iki lenang apa wedok? Wedok. Wedok wedok. Sendiri aja malam ini pasangannya mana? Pasanganipun yen ngapunten lek kimen nembe umroh. Syukur nek ngono lek men umroh. Umroh. Lah awakmu ora pengen umroh? Kula tesih bingung ajeng jilbaban apa piye. Mbok menawi masyarakat wonten mriki dereng Nggih. tepak.
Panjenengan naminipun jane sinten? Perkenalan. Komplite nggih perkenalan. Derek Pitepangan Gladi Wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Poh dawane lho. Lho asma kinarya japa? Enek artine kuwi. Wonten Princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu, dhewe laire wulan April. Lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang setunggal Suzuki. Suzuki Apa? apa? Jarine susu jebol kaos kaki. Oh, Gilane. Enten mereke kok. Apa? Reebok. nama di panggung sapa mau Mbak komplite? Princess Aprilia. Kalau KTP sapa? Jujur. Oh, panut. Panut. Lha nggih pripun ben terkesan menarik ngoten lho buktine kula mlebet iki bapak-bapak pun enten sing kecilik kalih kula. Piye? Pak Hansip sing jaga gerbang. Kecilik piye? Sing sepuh niki wau, monggo Mbak pinarak. Ngono kuwi kula gur diderekke lek komburi ditutke. Wah iki sajake kecilik iki aku ngono. Nek wong mbak ngene kuwi. Mbak kok ndek kala menjing. Terus tekan kene iki minggah ki Mbak napa dipun dampingi kula tak ki Mbak mawon Pak. Nggih mesti saiki batine gelo. Kowe lah Kok mas bajire gandeng-gandeng? bulake bancing. Lah wong piyayi kakung nek kadung seneng mbok kecilik sing nekat ki ya nek kok ngono ya. Contone sinten? Lah iki mburiku ki nyawang kuwi ora gedhep-gedhep lho. Ki lak dalangmu lho iki. Sujar. Walah, Derek Binga menika saged sowan wonten Kauman menika. Wonten dalemipun Bapak Pak Sumarno. Sik aku kudu golek kepekan. Lah iki acarane termasuk pengiritan kok niki. Kok pengiritan piye? Lah acara papa direpel dadi siji iki. Kudune piye kudune? Kudune niku rak sak acara wayangan, ngoten to. Lah carane angger acara wayangan daleme Pak Marno ngarepan iki ditulisi. Tulisin apa? Sumarno Sida Ludes. Ayo. Nggih menika ingkang sepindah menika tasyakuran mengakhiri masa tugas saking Dinas Kepolisian. Betul. Pangkat terakhiripun Komisaris Besar Polisi dan jabatan terakhir sebagai binaan masyarakat Polda Gorontalo. Kowe ora wedi tampil ning kene iki. Ya tujune ora binaan masyarakat Klaten. Nek ngono ora aku katut, kegaruk. Iya ta. Mbak Inces, Dalem. go buka suasana. Nggih. Iki suaramu iso wedok ngono kuwi apa ora tajane? Ya wong wedok ki ya wedok to buktine aku ya meteng kok ya. Metengi jero ya isine bayi. Bayi niki kula presake teng Bedan anake lanang kok. Iki lho Bu Bedan, iki anak kula jaler napa setri lanang, Mbak. Padahal nek didemok-demok ngeten lho mboten di USG. 3 sasi kok wis ngerti anake lanang, blas sing didemok tekku. Wong edan ora. Sikile wis metu. Kok sikil? Sikile mau putrane mau lho. Apa enek anake wis brewok ora ya. Nah iki nganu buka suasana nganggo tembang Caping Gunung. Caping Gunung. Niki biasane dibawani ning suarane sing wedok. Oh siap. Siap. Desti Selendro. Waduh. Desti Selendro. Yah mene Besti engko sayang bar iki. Saben bengi nyawa Dijengkleng ya. Inces kudu melumpat. Es kebak. Kaya. Yo. Rontok kabeh, Pak. Lah mosok perabot nggo jenggleng nglumpuk. Pripun suarane sae napa sae? Oh, matur sembalu. Enggak mau diangkatke.
Kok kaya apik tenan. Suarane apik kaya Piyayi Putri tenan. Tak sawangka kene piyayine ya cantik. Cantik ya? Nek barengke mau Heeh. nembang nggen gulu menjing sok kuweter. yen memajang hamong karo janur kuning nungguin dia. Aduh. Mayune. Ya lah. Tekan kelek di kaos kaki. Kembang wae. Piye to susuk tekan kelek maksudmu apa? Petan guna Nali mbok. elok tenan. Ya lah. Sing ngendang kok saged templek ngoten lho. Ah iya, mosok lali biyen ya gandeng suwe ngono ya. Oh alah kuwi sing tau miskram karo aku. Ah, iya. Sing metune petelot kae. Betune petelot. Mau suara wedok saiki suara lanang no. Coba pacitane. Madhep ngarep pas, Mbak, ngarep pas. Nggih. Mergo penggambangku le nyawang ora kedep ya. Nyawang Mbak Apri sok. Oh. Iku jaman sekolah gane nggodoni kula lho. Oh iya toh, maksud nakal kuwi kok. Nakal. Selentik kamu. Iya. Suara lanang. Heeh. Bismillah wah badar no iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, walah gedene. Pacitan sarwi kanca-kanca Madang Raya ki jan penak tenan ya. Salah. Apa? Madangkara. Madangkara. Oh, Madang Raya ki Palembang. Egolane jan, le megol ning kene bokonge tekan eksitol. Wah, jane umpama wedok tenan tak pek kuwi jan. Ya. Wah, napa kula pun kados Bu Kesi to, Pak? Ayu sampean malah. Lah ya apa tak pek tenan kan ya malah kaya perang godo kae ora. Kok perang godo pripun? Ayo tang ting. Mah kontes lato-lato no, Mas. Sinden-sindennya Pak Ke Parian ya. Ya. Ayo ndongake Pak Marno kena, warga Kauman kena, Widodaren kena. Suarane piye? Wedok neh, apik wedoke. Panas udan. Yo, Parian Parian. wiwit saking sinten? Mbak Tatin Lestari Handayani. Mbak Apri. Dalem. Iki anggepen kaya muridmu lho dadi perintah. Ya engko karep dikenalno no sindene. Ayo. Tatin. Kula lagi mlebu. Lek min kok dadi bengkak ngono. Ada lekmin. Iki kok men ya. Bener. Ayo, Bu Tatin. Aku ta, kok masuk Iya. aku pertama to, Sa? Ya ben kok jare bintang tamu ya kudu cerdas ngono lho, Iya. tuder. Ono ula. Senengane ula mesti Mbak Tatin iki. Ya ora apa-apa, ndek inces aku seneng. Pan duwe ula apa inces ki? Oh tidak. Melinjo. Dawa buntute Terus? kagem keluarga Pak Sumarno.
Mugi lancar rezekine. Amin. Gandeng kauman iki piye nyeni. Le ngamini ya kudu ngangge seni. Oh nggih. Allahumma amin. Sak wontenipun penonton nggih. Monggo gandeng jenengan ditanggapne Pak Marno diamini nggih. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak? Nggih. Tunggal kalih tiga. Allahumma amin. Loh, tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Iki lek engko wayahe bersih desa ora wayang ora kok ompanono. Sing rugi sapa Pak Cahyo ngono. Ya, baleni. Wah, der jenengan kok. Ayo Bu Lia. Sinden kok berbobot kabeh. Pangon ya jejer ngono Mbak Tatin Rebulia iki. Monggo. Mangan duren, Mangan duren. digawe bubur. Awe bubur. Warga Widodaren mugi tambah makmur. Lho Pak, Bu. Allahumma Mbak Lia sapa ta? Dawane sapa Mbak Lia sapa? Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Saking Wingking terus tengah Ayo Jakarta. Ngayogyakarta. Ayo Bu Sejere. Tuti. Ya. Ya lah iki. Wah, iki sesepuh iki, sesepuh. Sesepuh. Lelure Engko sik Mbak Apri. dipun. Aku ki nang kene rada deg-degan ditunggoni tangga-tanggaku. Lah ya aku bingung arep olah iki. Ayo engko lek elek kowe bandem boto ndasmu lho kowe. Lah nika enten Pak Camat, Pak Danramil, Pak Lurah, kula bingung arep olah piye. Ya engko kudu goyang pargo. Halo. Ayo. Isin enak Pakku. Ndang parian suara lanang yo. Apa niki Iki wedok lho, Pak. Aku wedok Pak Yoyo, aku iso meteng lho. Tak belani Mbak Tuti, tanpa Mbak Tuti aku ledeng iki mau. Jangan ditulungi nuwun ya, Mbak. Oke, makasih sami-sami. Ayo apa pariane nggih? Celuk. Awan-awan, Awan-awan. dolanan, layangan. Pak Lurah Kauman, sok kapan arep wayangan? Cocok napa cocok Bu Ibu Kauman, Bapak-bapak? Cocok. Lerek seneng to nek Kauman wayangan meleh? Nggih. Ayo. Ning mboten nggih sinden Tuti. Loh, ya ora iso kok udan deres to ya. Iki mau bar tak tambak kok renek aku lho, ora rampung udan. Apa dadak Mbak uncalke martabake. Terus lanjut Jejere lah Ibu iki. Sukesi Rahayu. Wah, jan. Mangga kembaran kula. kembar siang. Mangan ketan dicampur timun. Po enak. Warga masyarakat Kauman mugi-mugi tansah guyub rukun. Allahumma Amin. Ayo Nduk Winang. Dek Winang yang cantik. Wis susut ya, saiki saya langsing. iya susut wong dipedhot karo pacare. Tebet. Di Allahumma amin ya. Mas aku nek enek sinden pedotan nek do seneng. Ya nah. Tuku bakwan Kok lemu lho nek bakwan gorengan. karo Mas Sulomo. Ya dede. Wis. Lamara. Warga masyarakat Kauman mugi panjang yuswa. 1 2 3. Allahumma Amin. Mbak Bintang sampel. Ayo nganten anyar. Nganten anyar. Wah, Jan, Mbak Diajeng. Nggih, matur nuwun. Oke, matur nuwun. Sakinah mawaddah warahmah ya diajeng. Amin, matur nuwun Pak Yoyo. Nah. Parian iki nggih. Heeh. Salto. Ayo Lombok 5 Pewedes. dipangan Kang Daryanto. Pangan
Sawangan dhewe. Murup lambene. Bapak Sumarno mugi tansah bagya mulya. Ya. Allahumma Ayo Nduk Umi Habibah Ponorogo preman Preman Mung sak kata preman, piye ngapa premane? cacahe 6. Medeni. Jiro lupat ngonem Preman kabeh. Ya entuk lho we. Ayo. Terus Mugi-mugi ayam tentrem. Sesek balane sik ngisun-ngisun Sing ora. cetoto. bukakan Kowe mugi-mugi iki fansmu akeh lho, aja ngisen-ngisenke ta. Preman Heeh, preman. cacahe 6. Heeh. Mugi-mugi sedaya warga kauman. Heeh. Mugi-mugi Weh, ayam kok gur tentrem. mugi? Mugi-mugine aja didobel-dobel to. Ayo. Mugi Mergo lek ki ndongane nyapa? kakean malah hambar engko. Jane kowe bar dikapake ro mugi Ayo. Mugi lah iya ta lah Baleni ae, baleni. Ayo. Sing apik. preman Preman cacahe 6. Warga masyarakat sedaya warga masyarakat kauman. Kok aku melu mumet ta? Mugi-mugi ayam tentrem. Mugi-mugi Allahumma amin. Ayo Nduk Umi melu maju. Dikancani Kak Inces le ayo bawa. sayang Parikan apik dhewe iki. Oh, Inces urung parikan lele. Wes tiwas bahagia deh. Ya parikan sik siji. Ayo, Cas. Mesti der iki. Ayo. alah kuwi kok geding aku Alah. Kleang-kleang ketiban aki Wah, larane. sing nonton wayang banyak rezeki. Oh, ora betul cah dikone samin dhewe to. Iya. Apik nggih. Wis ngono kuwi sing apik tirunen apa kowe preman. Preman. Ha iya. Nggih. Ayo dibacotke Nduk Umi. Ayo dibacutke karo tante ya. Nggih, tante. Hati-hati lho, kuwi cowok lho. Oh iya lali aku lanang. Sorry Nek nganti kilaf bahaya. Mangsaku ki ya padha. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Jos. Ya suara wedok meneh Cak Inces apeli. Ya. Aprilia kok. Ha ning nggon Instagrammu tulisane apeli ngono lho. Sip Preman. sesuk dibenake. Nadyan badan sarta Matur nuwun Nduk Umi duduk dulu ya. Mbak Inces minta Salam. waktunya ya. Nek limbuk iki ana surat menyurat nah apike diwacake dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Nggih. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, Pak. PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Cih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara. Nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Matur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget.
Matur nuwun Pak Prapto. Wah, Nggih. ini selalu mengapresiasi Madangkara. Nggih. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kala wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Nggih. Lagunya minta lagu yang paling apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi Top. ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Ah, Serat, iki. Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Sinden Idola dari Kauman yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah. Tutik cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Lanjut. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali asih 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. makasih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur Nggih. sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Oh. Nggih. Sip. Nggih. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya, Baik. lah. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Nggih. Ugi Menika menika saking Pak Daryono saking Klicorjo Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Nggih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun tali asih 500.000. Wah, wis. Sinden-sinden Madangkara saiki di pasaran dhewe-dhewe wisan. Fansnya dewe-dewe. Terus. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki Pak riyen. Prapto, Oke, nggih. siap. Ya, Monggo dipun nggih. pinangkani menika sinten, Pak? Saenipun Ayo saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Nek Lia pasti. Sundari. Nggih, nggih. Ya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Monggo Mbak Lia. lalu mangsa panas suling magot yuda magot Sugeng dalu Mbak Limbu Mbak Cange. Nggih, sugeng dalu. Lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Kaya dheke ra lemu ae. Asline kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Mangsa iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Lah iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tahu ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten Kauman menika nggih. Nggih. Wajan kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya inces. Jenenge tontonan ya sing nonton oke. Maksudnya ki, maksudnya kan ya ono Kaya tontonan. sainganmu to omonganmu ra penak to, Jos. Iki ki tembarano Mbak Himin iki saiki. Lah niki ngerusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Yang apa? Mau aku rung apa jenenge sampean rung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune Mbak San sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya, iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Masak to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk. Lho, Ah. lek iki kaos kaki apa ora? Tong butekno. Arep tok nggon aku.
Tak Lek, pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngonamu? Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh didelokne wewe. Genah. Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing Ya penting mriki sehat. niku anu lho Mbak, kalau jenengan oleh ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun ngoten niku. Mboten namung piyai kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tangga patang bis sing setel jenengan kabeh. Masa Ono Mbak Tatin. Biasa. Mulane sing ngendangi mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gembos ka pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake? Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu, nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neko-neko malih, nggih. Lho, malah nuturi piye? Ya kan Dongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge po neko-neko apa roh po ngerti Ya po? kan nek wong nggawa pistol iki aku di. Kok nek Kalau di olah pistol. laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Nah, Aku pengen ngerti ndesal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti po ora Pak Marno sing ngendi wis ketemu Sing durung? ngendi? Ayo. ayo Pak Marno Sing ngendi ngerti Sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki petuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti ora? Dipethuk, Sing- dipethuk. ngerti Ngerti ora, ora? Pak Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing ngendi coba? Nek ra mudeng Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing ayo. ngendi ya. Lho, iya, tukang iya, son nih lho, iya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno menika pakai kacamata. Lah disantra bojone lho engko. Mbak Uni ta ora wedi aku. Pakai Ngajian to Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sapidato mboten samunggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Iya, Nggih, betul. Jan, Lah suwun niku kudu minggah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Iya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Turuk. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin, Apa? aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning lek kowe. Bedil lisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Pripun to, Mas? Demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak, sakniki kan saged langsung ningali biasanya ten YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Canggih bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan iki ra ibadate pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih Mbak Tatin karena apa? Kenapa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih ah. Ayu kono ning sing dipilih aku. Ya. Alah Pak niku galake kok Banaspati lho, Oh, Pak. Mbak Canggih, Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun, jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Kenapa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit, tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Kok nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalangnya gak usah ditonton, itu sing marai sehat, energik. Lagi pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden
anu napa perasaane pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sindan Lebih deg-degan soalnya gini. Ojo cedek-cedek Mbak, masalah iki. Lah ki napa ta? Nek lu cedak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Sik lho Mbak Tatin. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin sik. Kok nek sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mrika. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton. Nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton. Ngambil sekedap Tapi tenang nggih, aja, Bu. Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan satu. Jenengan pilih sing putih monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Hah? Duel. Duet, kok ya, duel. iya. Lah kowe kok sumo. Bener ya. Duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Poh mesti viral. Anu, Mbak Limbo terus terang, saya mana cerita ini. Kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin, ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Biasa Biasa sih. nggih kok Tapi Pak. kalau di YouTube memang, aduh, bikin penasaran. Nggih. Ini sing apik niku kamerane Pak niku Oh, asline nggih. Niku anu Pak pasang susuk, Pak. Kok iso, kok ngerti? Lek ku pasang nanti. Dambo ora ngerti. Saya mau bubuk kasmoro Mbak Tatin ya. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih mbok ketoprak. Oh, Sampeyan sae umpamane niku. dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk gitu. Lah nika Mbak Apri dadi Banaspati, pripun? Anu dadi napa niku? Sumintan, Sumintan. Sumintan. Mbak Tatin apa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih. Mak. Bu pinjam sebentar ya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun najeng pundi? Ayo kowe langsung ditabui, tutuk, tutuk, ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani, ayo. Diajeng cempluk. Gitu Mas. Nggih, Nggih. bar. Nggih, niku cempluk riyen. Pripun Kang Mas? Wis sawetara suwe anggonku ninggane sliramu cahaya. Iji. Aku sambendina tansah mimpi. Aku ra wani ngedhe. Apa jenenge Niku ten panggung ampun ajrih-ajrih Pak. padha Ten senenge panggung. kok ora wani ngematke lho. Nggih, Pak, lek kesuwen ngematke jenengan pekarangane sontek mangke. Ora ya. Langsung bawa aja, udah bawa. Ora sida. Iya, bawa aja. Bawa nggih. Lah kek Sumintene kok meneng ae piye? Riyen kersane gandrung. Pripun to Kang Mas panjenengan menika kok mboten sios Ya, gandrung terus. menika. Terus. Pepet, pepet. Iki gila banget e. Wedi tenanan lho. Alah, lah enek ibu lek renek jane gasak mendhiwi. Ini settingannya siapa ini? Kok bisa? Loh, Kenapa? Kamu denye. Saya lagi panjenengan menika sios gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip niki lho. anu diajeng nanti di belakang kelir aja. Wah, Wah niku kok budi keliling kantor desa lho, Pak. kok malah luwih bahaya ya. Mboten sios. Pak. Sios mboten. Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong Pratane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Mas. Panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrung menungsa menika lho. Ayo uji nyali jenengan malian. Den Mas, panjenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten Edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok mari-marine bagor biyen kok ya. Mas, panjenengan menika pripun to? Panjenengan saestu tresna kalian kula. Panjenengan pilih sing pundi? Sampai entek, sampai entek, yuk. Suminten apa cempluk? Kula boten purun lho nek ngeten iki. Saya lebih baik nyawer aja lah.
Nah, nggih mboten napa-napa, seminten edan bubar, monggo nyawer. Lah aku kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin pancen kaya Komorate. Lah niku kaya komodo ya. Ya, bukan itu Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, Lebih bijaksana. berat. Lebih berat itu Pak. Kan kita nggak ngapa-ngapain, Pak. Kita cuman mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Biasane ngono, Enggak, Pak. polisi wis pensiun Pak. Kula niki lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Biasane nek banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saiki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu anu sik Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Oh iya. Malah di syuting ya. Ayo. Ayo di Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane sang seminten. Tuk tuk tuk. Panjenengan menika pun prasetyo kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngethuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan niku tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu Enggak, aku. aku tetap milih ini. Bener. Asli. Bener. Ini asli. Apa? Ijane ya Lho, sapa Pak. tapi? Manusia normal tetap. Iya, normal ya, Pak. Iya, ini tetap. Nggih kletik-kletik lumayan lho. Mangke lan jenengan milih Apri, pistule dadi telu mangke Pak. Tambah koleksi. Walah, enggak saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Enggak Nggak apa-apa kan, Nanti Pak? kalau nanggap wayang, bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Sik ngeten Pak, kauman iki lan niku mumpun teng kantor desa. Nggih. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Nggih. Padahal jenengan daleme ngarep teng kantor desa. Berarti kudu Apa nganggo. enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsore panjenengan. Ya. Penonton pripun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Pripun Pak, penake Pak? Udah, aku wis keringetan iki. Aku tak bawa ae bendang medun. Oh, nggih. Napa selak gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan Bubuk apa? asmara. Bubuk asmara. Berarti Aku magel nek ngene iki Ya. magel iki ra sida ketoprakan. Sampai Kula saya- pun anu lho, Pak, pun ingin lho, Pak. iki Ini aku wis dikeprok kok ngecontekan iki. lho, ngecontekan lho. Pak Marno ndredeg tenan lho. Ampun ndredeg, Oh, Pak. nggih. Bendang medun ku ganti liyane aja. Kowe iki Mboten napa-napa Pak. wong Boten wedok saya Boten Enggak, berangkat. ini kok saya dikerjain ini saya nggak ngerti ini tadi. Saya mau lari ke sana. Mas Broto. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah Wah, iki lagi iki polisi wedi karo banci. bohong ya. Monggo, Bapak. Nyingkar nyingku. Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin jenengan pas nembang niku madhep teng Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangan entek Iki mriku. koncoku SD oke lho gini. Pun mboten sah mikir sing wonten mriki. Wis Pak nantane men kula kalih jenengan nggih. Siap. Madhep mriki. Wah, iki Wah, polisi getak. digetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah, Wiwitane. kula ten mriki, Pak. Mboten ngematke mriko. Mriko. Aku ngeliat ngisore. Ngisor. Isir enten apa? Eneng Di kalung. sana tempat lahir beta. Di. Kotluk. Baleni ilang ngenge. Enggak mau enggak. Wiwitane nyingkar nyingku. Nah, kanggo aku ra dimatke kok, Kak. Kene wae aku. Wong kok seratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning Nah, Tetep milih sana.
Nah, itu milik Ya anak. sini dong. Kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Nah ngopo? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek bangetmu. Iya. Monggo Bapak. Prabote Lingsem. papat. Lingsem yen kemutan. Ayo cempluke ngrayu mosok ora. Ayo. Aku tuh. Iya. Lagi kok kelangan neng. Apa? Kang Mas. Loh, kok gangguin aku kaget toh. Ya sing telaten to, sing telaten. Kang Mas. Enggak, sekalian aja begini. Wah, kok Mau, jangan ditunggu-tunggu langsung. Suwi lho, Pak. Basan gelem langsung. Mangku pura nengkel. Enggak, ini salahnya Pak Haji. Oh, sudah totalitas saya. Mboten napa-napa niki dalu niki haji lagi kilaf wonten lho, Pak. Niate kan menghibur mboten masalah. Nggih, mboten napa-napa griyane piyambak nggih. Sida mboten lemelo. Betul. Hah? Engko aja, nanti aja. Nanti tambah ya. Tapi gimana? Per jam piro ya, Mbak? Lelampahan. Soten. Tambah. Lelampahan uri. Ijane polisi kok cilik ya? Lah karepe. Lah piye? Biasanya polisi gede dhuwur kok iki cilik. Ya golek sing gede mbok polisi tidur kae kalau. Saya mah gede banget ya. Wong kowe wedok kok juweh menapa-apa dilokke. Wong ki pawakane dhewe-dhewe, iki dhewe-dhewe ngono Ya kan lho. wangune ngono lho, nek polisi tidur mah gede dawa ya. Nah iya kok senengane. Apri itu kan jeplak. Sampean kok tahu cilik memang Polisi polisi. Napa? Udah pernah tahu kok cilik saya. Ya kira-kira. Bojomu lho wis cilik saka Pak Marno. Ya kan kudu polisi. Maksudku kan polisi kok cilik. Ah, iya. Polisi kan kudune gitu loh, Pak. Napa, Pak? Wonten WA saking Ibu. Ngerti WA-ne, ayo cepat turun. Tresno tulus. Kok sik diganti? Tresno Tatin dong. Iya. Wah. Tilus niku lanang. Tresno Tatin ngono. Iya, tulus sih supir Tatin. Bener. Tresno tatin nadyan ning gubuk asmara. Tresno Tatin sekelas Tatin gur ning gubuk. Tatin lho. Apa jenengan kok nek gubuk ta? Lah ya. Kudune ra nang gubuk. Lah ya luwih mending aku. Lah piye nek ngono? Losmen. Gubuk Tatin. Asik lho nang gubuknya asik lho iso ndelok pemandangan iso gatelen. Dintung semut nganger. Kalau asik. Kan ana sensasine. Luar biasa, para penonton ini walaupun spontan namun Pak Marno sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Marno. Terima kasih Dos. Pak Marno. Tapi saya harus karena ini saya enggak tahu siapa yang setting saya naik panggung. Setelah ini saya juga minta Mbak Elisa naik di sini. Oh, Karena maksudnya ini- saya ke situ? Iya, karena penggemar-penggemar ini masyarakat kamu juga pengen seperti apa sih Mbak Elisa itu? Oh. Ayo. Pripun, penonton setuju? Setuju. Mbak Elisa nanti nembang berdiri setuju? Setuju wae kari ndelok ae. Ora enek sing ngongkon aku ngadeg ya. Wes ngadeg dhewe. Lah yo, Nggak, nek nanti lingguh ning ngadeg. Mbak Elisa akan duet sama Ibu Kesi. Ya. Ada suara ya, khas. Pak. Oh, nggih. Sak menika. Enggak, saya langsung turunan ya. Nanti kalau naik jadi telu aku malah. Malah bingung ya. Udah ya? Nggih. Udah ya? Belum kok udah. Kan belum nembang bersama loh, Belum, Pak. Joget dulu dong. Joget dulu, Pak. Harusnya gini. Joget bersama Ya, duo. Kalau gandrung itu sebenarnya bukan itu bawahnya. Lah, yang mana? Duh wong ayu. Mau gandrung? Pep. Sing metu super tetra. Obat koreng. Kaya ngene
wong Lagi nandang cilaka. asmara. Iki tangane anyep banget lho. Dedek. Atas-atas lho Pak Kok Ali-ali boten lho. Boten. Ndak, iki sing Mbak Tatin gaene anu ngusungi wedi maksudnya. Bakul pitik ngene. Oh, biar we konangan asmu. Rahasiane Tangane pripun kasar ta, Pak? kasar. Nah iya. Pak Ali kok sanes anu keruk wedi, Mbak Tatin menika TKW. Apa TKW? Tukang kepruk watu. Kene tak keprok isane. Mbaknya. Oh, dadi panjenengan kok ngumbar aib kula to, Pak? Panjenengan ngertos nek kula sak anu golek wedi. Lah iki tangan apa pelabuhan kok kebak kapal iki. Kan numpak kapal ra. Mbak Tatin kan pernah ngomong. Iya. Pakai Sengit dulit. mic-nya ya. Jarine sengit itu dulit. Sengit ki ndulit. Heeh. Panjenengan sengit kalih kula. Berarti ndulit kula. Hah? Hah? Jawab dong. Jawab. Awas Bu Marno, awas. Terus ke mboten? Kaya ngene. Sande. Wis ben. Sak metu-metune. Jenengan le metu. Oh, enggak. Hah? Kali aku malah hilang konsentrasi saya. Lah jenengan Dan iki membawa dampak buruk kok, Pak. Ana ya, duet Gobok Asmoro. Oh iya. Ya. jenengan monggo tengah. Duet napa bertiga? Duet apa bertiga? Sing asli napa kali sing mondo-mondo? Kowe sik promosi ae to, Bri. Wis genah lho niki. Ah, dilepas saja kalau keringetan. Dilepas. Enggak apa-apa. Belum waktunya. Waduh. Ayo Mbak. Oh, iya. Asmara, monggo. Saya lupa. Suka kono apa kono? Kene ha. Manut kono wae. Karo ben kembali nadane ya. Oh iya. Yo, saka gamelan. Cecos. Kono tanah.